wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene nang kodak kene yo. Kowe nek getak aku tandangi tenan kowe. Wani piye? Wani apa piye? Amengko. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Apa ning kodak apa? Ya kene nang kodak kene yo. Arep ngomong. Nata wayang kowe. Nata wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak Tatin, kula nyuwun idi palilah. Piye, Pak? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Kula nyuwun idi. Kula nyuwun idi palilahipun. Badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Ekar. Lagu. Pepeling lagu nipun Sekar Pepeling. Ingkang Saged kala wau. boten ingkang kala wau dipun suwun sing nyekar panjenenganipun Sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho, Sah. Aku dudu lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not, aku denger apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya iki. Ayo yo iki apik iki apik ayo. Ndak aku darani wong salah tak benerke. Aku piye? Rong lho ya. Tambah, tambah Ya. 100 nah. 200. Sasah lho. 100 wae. Wis ora. 150. Wis turu mudhara ngono. Saniki kok gampang emosi lho jenengan niku. Sak playana corona iki aku. Ayo mah ngoyak wae ayo marah emosi. Aku dikancani to. Kok nek ditladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tatin ingkang minul yang jagat. Nyekel mic to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Sritenan nang tasih Halo lek kowe. Mbak Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15. 15 cacahe. Sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae Kene Pak, kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku udah nyebut jeneng main krasa dhewe. Tak nei dalan tengah. Angger Anggur wong sing atine wengis. tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ha iya. Ngertine para-para ki aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya mana-mana aku dadatke sore. Ha ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Dadine jane aku landhep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho aku jare aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Ya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke Pak. Gak wis. Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ah, dia lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Ra kula mau ngelingke. Kudu ngetati ini ra bener Si, apa si. kula nek bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut neng Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelingke Tatin ngoten niku, Mbok Tatin iya ngene introspeksi dene omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mimi kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah.
Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke. Kok ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dora aku. Tak kisruh ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula. kowe tatin ra mangkat. Upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh, wae. Lah saiki kon padol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke, yang ini gendino, Mbak. Duh, Kejeglok. Terus aku arep padol apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik ampet. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah kula nekek menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki Aku dikritik piye-piye ku. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki ki Aku banget. terus Aja iki aku bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ora mungkin aku nang kene iki ora mungkin. Oh. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kerjane Kerjane alusane karo aku sing alus. Lah sing marai sapa? Sing marai ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Mbah Ngabdul. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku iki piye njajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Lah ngelengke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku mau. Lah ya ngono ki jenenge ngelengke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok ngedeblah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jroning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame, Berdua. dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi. di Ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Omong piye? ilmune. Sing alus, Ten sing soplas. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin maligi Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin kok. maliginipun. Jane aku ra iso ngukir. Nek kowe mesti tak tatah. Ora kok ngukir. Mergo atos. Ayo ta. Sapa? Kuwi lho sing mendina sia-sia karo Piye? aku. Oh, dadi kaya ngono. Arep apa kowe arep adul seana apa? Dadi wong tua piye kowe iso? Bentengi anakmu wedok ki piye? Natagi wani apa ora? Nataki apa ora? Kowe wong tuaku lho. Lah, kowe- Paribasan aku lahir saka uyuhe panjenengan lho aku. Nek ngantek panjenengan ki ora gelem dadaki. Aku ki cara tau nguyo ya kok. Wah. Ala becik anakmu ki dihormati mergo sampean ayo wani ngono Mengko wae. sikik, Pak. Sing sabar to, Lek. Sabar. Lek, Men wani. Apa-apa ki nganggo cara supaya piye kowe ora diladaki ya to. Carane pripun? Kage. Aku wis krasa kok nek Mimin arep adul seana ya aku wis krasa. Mulai wis tak tataki tenan nek kira-kira Mas wani. Eno. Piye? Mas Eno, Piye? sampean sok ngibuli niku lho. Pancen yo tak sengaja arep apa? Dikerepi mawon. Kok dikerepi? Kowe iki belanono aku, belanani anakmu loro ki maligine aku. Mula alon wae aku dadi mantul e. Belanono aku, Kage. Tak belani. Piye? Mesti ngelek-elek. Loh, aku ora ngelek-elek, ning kabeh iki fakta. Wong mbok anakmu yo elek tenan kok. Kae jane kita dandani kaya ngono akeh lanang apa wedok kok kala menjinge munggah medhun.
Ha piye lah kowe yo elek tenan e. Lho bapak ra ya tau ngrasake tau ngerti aku lah. Berarti punjere salah ki ya ning ndeke bapak. Nah. Dhisik le gawe jenengan ki disambi ngopo ngono lho kok iso dadi kaya ngono ki. Apa tok sambi gedruk to, Pak? Ora. Aku gedruk ning tuh ndadi kok. Nggih. Ya Pak ndongake warga Nggih. mriki. Nggih. Melati dukuh mriki. Merti dusun. Merti dusun dukuh mlathi. Nggih. Kalian wah menika Napa? kebak. Lho ngapa? Kebak nggih, kebak. Aku iki ngedeg-degi esuk-esuk. Lah enten apa ta? Kaya wong wedok tenan. Nah, wis. Aku dadi omong ki gragap. Nek karo iki iso pancal-pancalan. Nek kaya iki kok kaya ya kepiye. Lah jenengan aku ki gur Sumelang. Kok nek jenengan ngrahapi kula ki engko nek wajane keri neng kene. Aku genteni susuk. Apa ayaan? Nggih mugi-mugi merti desa menika Merti dukuh, Pak. Dukuh. Merti dukuh nggih. Nggih, Oh, merti dukuh. dukuh. Nggih. Mlathi. Nggih. Menika saged kalis ing rubeda sambikala Amin. tinebena penyakit. Amin. Nggih. Lan pedukuhan menika sangsaya majeng. Amin. Khususipun pedukuhan Mlathi lan sak kiwa tengenipun. Nah. Umumipun sendang adi nggih. Sedang aji. Ingkang asta pusaraning adil Pak Lurah kuwi ora ana liya garwane Bu Lurah. Kok garwane? Ya Garwane Bu Wakil Bupati. Oh. Lho, mula Apa wingi garwane Mimin? wingi aku wis diincim karo Bu Wakil Bupati pokoknya Nggih. iso ra iso gelem ra gelem mantasane Widyawati Mimin kudu iso. Dinceng kowe. Dinceng kalih Bu Wakil Bupati. Ditembak kok kowe biyen. Bedil kok. Moga-moga guyub rukun warga ya Pak tansaya rumaket. Dados nek masyarakate melu handar ben iki para punggawa praja, Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak Lurah, punggawa praja kabeh dadi iki ya enteng linyangga. Ale rawuh ning nggon kowe mah budukuh Mlathi kok. Oh. Heeh. Wah, arep ketamunan anu budukuh iki. Pun krasa. Krasa to mbasan. Kula nuwun, asalamualaikum. Lho, iki kok kaya daten to aku ngono. Daten. Daten ki sinten? Jebulane kancaku sekolah. Oh, Bu Dukuh kok kanca penyanyi Kanca sekolah sekolah. Daten Oh, menika. alah. Ya sarjana seni kok ya. Nah, aku mula kalah. Walah, Ndes. Kok ya iso dadi dukuh. Kok kanca kok ya Kanca kok saiki aku ya ngajeni. Nek ning nggon kowe rawani kok. Lah kok mboten wantun? Weh ngejak mantan lurah kok mbiyen ki. Lajeng Bu Widarti kuwi lho. Nggih. Ngejak kancaku kuwi. terus men pamriye ngejak kanca iki mergo wedi napa mergo pripun? Njaluk murah paling daten ki. Iya mboten. Kertane Sing ora apa-apa. Wong seni kuwi sing penting guyub rukun. Guyub rukun. Mengko rejeki iki ngetutke dhewe rasa ngarani. Soale nek darani nek wangsulan dadi gelut, ya ta? Bener ya. Nek aku sing penting anu angsuran sasi ngarep ki dikon prai rasah ngangsur ngene aku seneng kok, Pak. Lah kok iso ngono? Kowe gagas apa ora? Jobku dibatalke 10 lho, Pak, mergo corona. Hah? Coba nek kendile kon ranggoling piye nek wong wedok cara aku. Iya wis diterima, Mbak. Kudu ikhlas ora apa-apa. Sesuk mesti entuk ganti wis. Entuk ijole. Niku ora dibatalke, tapi nanti menunggu saat yang tepat yang sudah aman. Ditunda. Berarti nek jope ditunda angsuran ya itu ditunda. Kudune ngoten lho, kebijakanipun kados ngaten. Lah iku ya paling perlu dipikirkan kuwi. Sekolahnya boleh belajar di rumah lah cara angsuran ra ya kudu leren sik ra apa-apa. Tetep leren. Lah iki ngluwiri debt collector kok nek iki. Ah malah medeni iki maksudku. Terus gandeng penghasilan ra ono, sing kumpul bojo ya dilereni. Ya ora nek ku ya tetep wajib. Lho, bersekolah Iya, lho. Ramudeg, salaman wae kudu kon ngene lho. Heeh. Kok diuleng-uleng? Ya piye Dedek ya piye nek Ya ngono kan apa-apa. resmi, kondisi sehat. Ale cilaka aku. Lah kok cilaka? Agek mari mah dilereni. Ha to? Lah ayo, jane ngono ki pe Pak. Anu wedi ki ya etuk, ning aja banget-banget. Biasa wae, le nyikapi. Pati urip, lara, atau sehat iki kabeh paringane Gusti Allah. Nggih. Kabeh mimin matine sok
30 tahun engkas. Iya ora ketuan. Lho umpamane lho, mulai kabeh dugi le. Mimin pamane 30 tahun engkas. Apri pamane 20 tahun engkas. Terus Pak De, Sehono ki pamane umpama lho iki. Umpama ki kaya pamane 10 tahun engkas umpamane ya apa 3 tahun engkas ngono pamane umpama. Iya isih suwe. Kira-kira isih iso mangkat ning nggonmu. Pamane kaya ngono. Ning kowe kabeh ana aturane. Mung awake dhewe iki disuwun waspada. Waspada sama ketakutan. Janjane ngeten lho Mbak, wong kaya awak dhewe iki kena flu pirang-pirang, kena virus ki, flu burung, flu babi lan sebagainya. Biyen ya tenang-tenang wae ora apa-apa. Ning gandeng saiki medsos itu luar biasa. Setiap orang punya pendapat, lah diunggahke kabeh, marai rasa kuwatir. Rasa kuwatir kuwi mengurangi daya tahan tubuh. Nek daya tahan tubuh kurang gampang kena virus. Mula santai wae ora apa-apa. Santai wae. Ya, tur kuwi ora penyakit mematikan itu hanya 2 sampai 3% kematiannya itu. Kuwi disembuhkan itu bisa. 94% bisa disembuhkan. Wong agek masuk angin ya kale ra ono kok ya. Lah iya aja kok masuk angin lagi ndagel lesek ya iso. Aduh, aku tak meneng ae iki. Aku tak ndagel, aku adol ayu kok, aku adol ayu. Adol ayu. Adol ayu. Keturunan ayu. Iya. Bakune ngono ya, Pak. Menika wonten pamundutan dipun ruminaken saking Bu Sri Muslimatun. Wakil Bupati. Ya. Menika nyuwun caping gunung ingkang nyekar Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Kalian mangke garwanipun Bu Sri, Pak Damanhuri, Lurah Sendangadi nyuwun Sri Uning ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Mangke. Wah, ayo. Cah kok dadak mangkat barang aku ngono pas. Lah nyapa to wong iki gawan kotak warga laras iki dekne ning Kalimantan ra mangkat kaya aku dicil ayem lho iki mangkatnya. Lah kok ra mangkat piye? Lah cicilane piye ra mangkat? Lho karepku tak kon golek lahan liya ngono lho kuwi iki aku nek ono siji kuwi jan nek liyane ora masalah. Siji pengaruh membawa dampak buruk kok kuwi. Kaya sengit banget ta ya. Lah nggih to. Kon aku nek pajate kuwi akan pindah nggon. Ngono wae sembuh aku wis ora beras ra menir wis kowe kudu Pasar. Nataki Pak Sino iku wedi meneh nataki kuwi saya. Ya engko nek pas Mbak Tatin ngadeg kowe pindah ngisor amor manusia sendok kae engko. Joget ning ngarepan. Kowe iki rak kaya ager-ager tongko ben disendok ning kono. Monggo Mbak Apri menika saking Bu Sri Muslimatun. Sembah nuwun. Elek saking Ibu Sri Muslimatun. Aduh nek ngene terus lembut. Bu Wakil Bupati ya Bu Lurah iki kok ya kaya ngene malah iku kaya ing pambuti Bu mboten penyan usul kula ya lah banget. Garek gelem ora. Wong loro kok ya amplope mung siji ya. Iki ora mung layang kok Mas, mung layang. Wis sak karemu. Wong ya nggo cicilan tenan. Diwaca dumateng Dedek Mimin. Lho wis cetha to nek Mimin iki jek iki lho. Dodok ngono kok. Dari Ibu Sri Muslimatun ngersaken caping Gunung Jengleng saking Ibu Wakil Bupati Sleman Mbak Apri, Mbak Mimin kang kasuwun gitu. Lajeng Pak Damanhuri dan Bapak Lurah ngersaken Sri Huning ingkang maos Mbak Tatin. Lah kok gak maca lho ngapain lho? Engko sik. Lah kuwi dienggo wong telu berarti wong Tatin. Lah nggih. Nyami jeneng kono. Wah, dienggo wong telu ki Le. Aja mangeti mambu tangane dek nene. Duwite engko wadahno plastik sing golek. Engko ngrenget. Ora wis ora apane sok ngrenget. Ya Mbak Apri. Nggih, kula ingkang bawa ingkang jengleng Pak Desehono kalih Pak Desukimin. Nah. Aduh Sukimin. Ayune kaya ngene kok Sukimin. Pri Wis tenangno pikirmu men. Nduk, aku anakmu nduk. Ayo genduk. Nek cara alon ya nduk. Iya kok awake dhewe nembeh. Engko ya ana pamundutan Prahmen. Masuk. Mumpung ana lanange, wah mesti apik engko ya. Mangga ya. Saben bengi Tetrek. Leren kok Pak. kok jero basono lho. Saplok iki sepi tenan kok iki. Wes nang kene wae malah. Alah, mburi lapangan Denggung iki saiki sepi nyenyet lho, Pri. Ngapa kowe ra sembrono lho kowe Lek? Sembrono. Loh, seniman ini harus tahu peta lokasi loh. Peta tahu bukan berarti harus melakukan. Survei.
Lah kowe nek kono Nek kira-kira rame ya aku melu terjun. Kan ora. Lah Edian Sepi nyenyet kok bisa. Ora aku ya kerep dolan rono. Kancane Oh, iki Jojo sing wayah petengan bengi-bengi kae lek nggo Ora peceki. ngomong aku wis mari. Oh. Ayo tok. Lady First ya Pak, Lady First wong wedok dhisik ya Mas. Ngormati wedok, awakmu. Ledis kowe ora. Aku ndak ndarani wong embiyeh-embiyeh. Gersak mono. Kono dhuwur kono gek sirahe sik. Atek bintang tamu amang-amang nyawa. Ayo dhuwur-dhuwur manggejeng kelok kok mah. Kene le ragat. Nang ngono Pri. Yo, Nang. Kendang mau dleng tak. Kok iki tenan iki? Kebablasan. Wes. Sujokno ra untung ora kena linggir gambang nek iki mau. Kok ya gur ngono ya. Tungkake pulih dadi lanang. Jebret. Ora pas ora apa-apa. Ora Pancen nek apa-apa. pertama iki ora kulino pas. Coba nek pake sing jenggleng kaya ngopo. Alah raga tuwa paling ya timah-timah. Awis mari e. Mari tenang apa ora? Ayo dodok tak menci. Ini ta ya. Ngerti ta? Aku bintang tamune horor ya. Dok aja nesu aja nangis ya. Aku arep jenggleng. Ngene contone. Pripun? Yen memajang hamengkara janar kuning. Lho, sithik tenagane ora akeh ning mentes. Mentes kok. Sing tuwa Lah nyapa kok sikile kipat-kipat siji ngene. Lara ya. Tak omong gitu. Iki kena gula wis. Wis mari, Mas. Mari apa wong nyatane jondel-jondel sikile ya pincang kok. Mula sing semangat ora kaya ngono kok arep 3 taun nah. Ana apa? Jenenganku sembrono. Apal karo aku. Anak mresake bareng. Asik. Kembang. Tok terus lanjut. Kembang wae wetan guna Mumbul ayo. Mumbul. Ya. Kejengkelok tenan. Ini lara ya? penak ya, Pak. Engko tak pijitin. Jebulane wong wedoke ora kudu halusan kala-kala ya kudu dikasar kok. Ayo. Nek upama jenglenge bareng ngono dadi apa ya, Lek? Ya matu bayi lho, Nduk. Lho, jengleng kok metu bayi. Ayo remuk kuwi mah. Pacitan seremi. Kowe kok maju ki piye? Enak kene. Lah, enak. Kaya dirasake sik wong sing maido. Ya. Kok dhuwur banget to kowe? Ya nggo pemanasan Oh, sik, ritmene iki ana. Kok malah kaya wong rondo ya suarane. Lah ngapa? Tak tok tak tok. Klotek. Aku jenglengen to, Pak. Bisa, sabar. Arep memberi. Ya penake pripun anu. Kok masa ndak tak tomo, Bang. Aku nek upama dadi sono wis tak kepruk watu sirahe. Ora tegel ya, Mas. Oh, wis ngerti nggone Wong. barang tak klewong-klewong. Wis elek kemayu. Jane aku ya wis sangu martil. Antil ngono. Ini ya mesake. Urung. Mare aku jarak 2 meter kene ndrodok kok. Drodok rong memangan. Oh, iki mah transite nang mburi engko tak buntel ae kok.
Buduka jatah kula dibuntel nggih, Bu. Mungkin wis do kepyur. Panas udan. Panas udan, Mbak Mimin, gentenan. Ya. Panas udan. Tetep dedek tetep panas. Mbok wong iki dirampungke sak anu padha sik ngono lho. Maaf aku ki tengen nek yane iki. Men rampung sik, men Iya. kualitas vokale sing maksimali metu sik. Nduk rampungno, Nduk. Panas udan, udan panas aleng-aleng. Ya apa? Capek. Ora kuat. Capinge munggahe telok swara lanang. Capek. Capek. Guna. Mas jelungup. Suara dalem lho, Pak. Heeh, dalem. Nek api mau bak maton banter aku tebal tipise ana sendal pancinge kecekel. Ono nek kowe pancing ya irik. Ya, mangga kanca-kanca. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan wadan sarta lanang. Terakhir Seono. Ayo, Pak. Yo Pak, mampu apa ora? Napasnya tekan toh Pak? Napasnya tekan toh? Angko Perlu sak- napas bantuan Pakmu. Wah. Wah, ora iki. Anak ki yo bektiku karo sampean apa nek tak ujo dhuwit sampean yo. Kok sing aku diawaske apa? kene iki piye lho, Pak? Adi papat kowe. Isine kerdus senek ya. Terus piro nek sebelah kerdus senek ki apa? Kerdus nek ya ora iso dibentuk ngono kuwi ya. Telunte. Anak wis kulino iso, Mas. Engko nek katutan semut terus nyokoti dedek piye? Yo nek nyokoti mlung dodo nek golek liyane coba. Kene oleh mesake men. Napas bantuan Pakmu. Ya. Kersa. Ya piye lho kok ya. Daerah dong. Asline ki wedi apa piye? Ampas bantuan iki apa daerah dong. Ngerti pernapasane gandeng lareng ngene pernapasan iki kaya ngene. Dadi gelem ora kae. Ino Mane banyu bene. Ya iso kung ya, Lek. Iso bareng napas bantuan. Urung kelakon kok nek wis kelakon. Piye lho? Tuwae. Weh. Piye? Mboten. Cek gagah ki deksa tenan kok nek jenengan. Atri anu Atri. Apri lambene sok ketrucut. Ketrucut to. Heeh. Tenani kaya wong kesetrum kowe. Matur suwun. Saka Ibu Wakil Bupati iki mau nyuwun caping. Caping gunung. Ampun Ibu. Matur suwun. Nah karo saka Pak Dampak Bapak anu mau diwaca Saking Pak Darman Huri. penyambun Pak Lurah. ya Kersakaken Sri Sri Huning. Sri Uning ya diaturke sisan. Nggih. Mergo Pak Daman Huri iki penggemar streaming kok nek wis anu delo terus kundur terus nang omah nyetel streaming. Oh iya. Yo Mbak Tatin. Ya. Monggo Mbak Tati. Saya parah nih. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Ki nek ra nyantai kok ra mbruk iki Mas. Gayane. Ya, iya Tin. Endi ta wonge? Aku kan Iki lho Aku Pak, kene. gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sah rono. Mbak Tatin pripun kabare? Inggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Iya, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu to laan? Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ki. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kamu Mbak?
Wis Udah selamat toh? Nggih. Tatin udah selamat. Kowe mbiyen rak tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Ah ngerti aku sadurunge winarah kowe blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Semono. waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek kowe Mbak iki? Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae Kene Pak, kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jeneng main krasa dhewe. Tak nei Angger dalan wong sing tengah. angger wong sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disio-sio lho. Ah iya. Ngertine Nek poro-poro ki tak- aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku taten rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekke sapa? Dadine jarne aku landhep dengkul, Sing ngomong sapa? pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Lho, bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarne aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke bak. Gak wis. Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Oh banget lho. Jane kowe ngopo jane? Dia Kelakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Rak kula mau ngelingke. Kudu ngetatine ra bener Si, apa si. kula nek bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangis. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelingke tatin ngoten niku, mbok tatin iya ngene introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mimin kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah cen iya ki rumangsaku. Pak Afri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rambuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dorakur. Lah kisruh ngoten lho. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mriku kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh. wae. Lah saiki aku arep adol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gentino, Mbak. Duh, Kejeglok. Terus aku arep adol apa? Ngrasake ki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik ampet. Mesake tenan. Aku ya tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekik menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan yo undakan bayaran ya ora. Ora. Iki Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki ki Aku banget. terus Aja iki aku bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ora mungkin aku nang kene ora mungkin. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kersane Alusane karo aku sing alus. Lah sing marai sapa? Sing marai ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe ya wis. Suwargi Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi
Oh, saiki sing dadi bosku iki piye njajal ngomong. Lah yo takon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelingke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku. Ngelingke muni piye jal? Raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelingke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Kok ngedeblah. Tatin iki nek dikudungi kaya genthong dineki kain. Bakunipun kula kali Mbak Tatin iku jroning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Damai. Aku karo kowe damai wae aja piye-piye. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem damai ketok apike kowe, Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, di Ngapura. Carane piye? Jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Omong piye? ilmune. Sing alus. Roten soplas. Netizen. Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin maligi, Mbak Tatin. Mbak Tatin Tatin maliginipun. kok. Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula ku nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung ngemis. Sedaya mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumah samu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu? Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Lah kok ngapa lho Pak kok Mendem, dhek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling le dan kuping rambute mlebu kabeh kok. rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono. Yo Mbak Pura ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tatin Ya. nggih nembang apa? Sriuning. Ya. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh kok kowe bansine tuwa iki. Kira gak ardame yo gawe masalah. Maaf, ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tua ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banci usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok apa-apa arep digawani. Nggih, ngage mbok, Pak. Iya no. Apa? Suket godhong aja nganti krungu lho tenan lho. Rasa. Anu Tatin ki pasang susuk ning nggon ilat. Lu aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lah ya aku yang ya aku kok mulo kok Ora omong ya jane ngomong. bocah ya biasa Biasa. kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kompor. Kok ora nek tungkune apa? Hah? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono, Tati. karep melu sapa? Eh? Ambilan iki. Eh?
Sing mburi dikeki Aku ki apa? ra belo-belone. Aku ki kan Sing tetep mburi keki apa? Aku krungu. tegese dinaik. Sing mburi keki apa? Lho, nek mburi. Omong ah. Kok, Sing mburi kok. keki apa? Lah kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa keke mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Wah. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane. Kok Wis ora patutun. Pancen iya. Aja tok anu to, iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. ucuk-ucuk ae. Cuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Iya. Aku tak tentremke. Kene Pak. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Wis tau dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Iya. Enak. Kamu bundel nyocok Tok bundel Bundel ki. Wong bundel kok nyocok iki piye to? Ah iya, bundel we nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleki. Oh. Mulanya kugruk. Ya kuk. Ya terus. Sampun. Lah ya Mbak Mimin, Mbak Apri, Lah, Mbak Cik. Tatin masih ana. Yo. Ki mau muni gending Sri Uning, mumpung sing padha rawuh akeh, ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sri Uning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras. Ya ngono ya diparingi sehat. Ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya amin mak. Muga-muga ndang waras, ndang sehat. Ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang. Lah ya lumantar lagu Sri Uning ki sapa wae sing ora kerejeken. Ya iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi. Ya omong kok sing apik. Matur sembah nuwun tanpa upami. Ya. Wis gek bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Sing siji rupane kaya serigala. Sing siji Sri Bombok. Yalah, sabar. Serigala ki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Oh ya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora apa sabar. Reptane Mbah Haji Sukron Suwanda kejaba Sri Uning ana Anu Sesideman. Sambung Wanci Dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar reptane beliau mugi-mugi enggal pinaringan dangan. Amin. Ya, karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Wah ya diaturake. Ya Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah, iso akeh. Pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun meneh pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya mak iya. Rasa sere lek Min. Rasa baene apa-apa nek rasa baene. Ki ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umup. Umup. Liyane Tatin apa ora Oh, iki lho saking Hangsip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Alalah, mula ambune kok anune pra umum. Jarene nek atus kowe pengen dadi ciduke lek. Moh, Lah Kok ciduk kok nyelungup kok ngono. pilih ganti sabune. Wah, sabune wae. Mangga. Ya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki kaya Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wes sakarmu watone oman. Piye, piye? Piye, sak. Piye Mbah? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sak. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya Mbah. Ya, ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke Pak. Aku periksanen sa. Gah. Kowe iki ora lara gula, Lek. Bagus. Jiwa nek kowe iki.
Aneh-aneh. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa menika? Iki jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwun dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh, Sing apik. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae iki. Aja aku disantap kok malah kowe malah ojo-ojo. Kono diwanek-wanekke. Aku tak hati-hati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduh diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kok nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ingkang minul yang jagat. Nyekel mek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Idi bukan idu. Idi palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa masene? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih Rumah- meger-meger. Meger-meger kok arep disekari rumang sama apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Wale Bener kuwi kowe iki ya do jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar Ning aja jasad? panjenenganipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane. Iki lho. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Asale kok ya melu-melu Elisa. Aku mung kleru le omong kok. Ya aja kleru. Pokoke nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amangko. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kotak kene yo. Arep ngapa ning kota wong loro? Noto wayang kowe. Noto wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin Mbak Tatin. kula nyuwun Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe ya Badhe. badhe wis menengo badhe Badhe nyekar. nyekar Lagu pepeling lagu nipun sekar pepeling ingkang kula saged wau. boten ingkang kula wau dipun disuwun suwun sing nyekar panjenenganipun sekar Mbak Tatin, Mbak Tatin. Mbak Tatin Ning gandeng Mbak Tatin. ning kandeng Mbak Tatin Gejala bisu. gejala bisu Amin. Kowe diplasuke lho sa. aku duduk lho Mbak melu-melu kae lho Manut karo dalange. langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not, aku denger apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya iki. Ayo iki apik iki apik ayo. Aku Ndak aku piye? darani wong salah tak benerke. aku piye Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. nyuwun idi palilah Kula badhe nyekar jasad panjenengan. kula badhe nyekar jasad panjenengan Mbak. Simpel ringkes. Nambah ora sah izin barang. Wah, mesu. Kok aku dadi diseneni iki sing salah Mimin karo Paseno? Jas Kritenan nang tasih